samyang ningkang sasongko kumenyar mangrenggo ruming puri mangkin tanpa siring kang mamas-mas muruping langit Awi kena mastu Purma Sidhem Awi kena mastu silat meripan jagat Karuna silat tondo kawisisaning bisana Sono sinawung lang melopes cemastis tandun lambang budo jinantur tutur tatilo tulot-tulat merilap deng paradya winursita upama prameskara karuna giya tumiyung jaman purwa Binarti tameng lalata mangga tekap pasraning Gowita tanmun renggeng prahambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang purwa Durakaning kondhane narik rututing basa dongeng kunanga musurasa yen narasaya karaos ngulat sarira hangrasa wani Berhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma nilokaca jarwe wis nakup caing carita lebet wis gumelar jroning pakliran yaiku jati namriksani pakliran ringgit purwa Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kudrate kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Betukulan tangkar temangkar sirambun kaya Jawa pating kerbya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron mono meng buron toya dadya branaan tanpa wijalan padhang trawangan nari Sanggewang Rawi ing ngasamar bawani jagat mungging jagat wetan dumungup-ungup mungging hangrane pukrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semono Sanggewang Arka katon semua belak kenan kering abang semua jenar kabar bawah nari Sanggewang Basanta tanem tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung ki melandendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega tan watawis dangu sulaing kawula dasih den rarsa ngupaya buga garap Tegal Sawahi Anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan samara wangi Sanggewarga saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandiri datan ana ing kemadani kekuwunging praja ing Indra Prasta ya ing negari Ngamarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
Ngobel satu tenantu kali sewu tanjang ketiga. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapantaya benawi tinampi ombak samudra Branglangut kang tanpa pagut. Pegating paninggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Tersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuhang ngrembuyung, royo-royo karang kitri, ruwi-ruwira ning klopo pratandha bumi subur, pasiten mawur, sadengah tandur tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit, lenggak-lenggok lampahing toing menjil saking sendang-sendang. Wening tirtane, inene pinara-para, pelane tinampi waduk bendung-bendung, kinarya hangene sawah nyang pategalaning Loro Kisma. Wekal pangulaing tetanen basan tanana bisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitan ya Bathari Seha glaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Pategane nenggo Pulawijaya ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon raja kaya pitiwen sang-sang rembaka lamun jang gelar mangonan. Walaupun manci serap Surya Samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datanana carane kandhang kanggo kinancing palang labet tebi saking tindak Durjana Duti. Samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tinegari Ngamarta. Wana gumimbanging gunung Hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadur regane lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti. Jalma sampet-sampet ing sanggeman sopen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning jejiban. Ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharja. Dasar negara gedhe bari padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng Mancapraja. Lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja Ngamarta menangira capra dasa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Sang Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Nalendra pepakuning bumi ing Hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubatara. Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah, binayang bayang sangganing Apsara, Apsari saking kasuwargan. Ing jayandir mlabar sangganing para nayaka punggawa miyang para kawula mbahambir mlabar yayah samudra datan tepi liwatatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja Ngamarta tuwin sangganing para kadang ingkang sampun kepareng pepak mangarsama ngersaning Sang Buminata katingal ingkang aglah bergagah yayah prayit neng kewuh. Menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pawenang ing Jodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Ganda Astratmaja ya Raden Dandunawacana. Sadra gagah wicaksa godhek wek simbar jaja turta kasinengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih satra ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana. Satria bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling.
turta kondhang dadi sotyaning ratnalanging jagat lan curing bawana mila hanggung cilangket dening Sang Buminata datan kantun wragiling Pandhawa satring sawu jajar tuwin Bumira tawu Raden Akula Sadewa Raden Pinten Tangsen Satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara ing jayander mblabar sangganing para kawula samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang morosibo ing alun-alun rambutan gendera reruntek im kiterhangan danu yayah mondo ing mangsa labuh kaing megar mila jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangkap yo jating areng mangsa ketiga parandene mangke kating ati dem dadak sakleng mangke kawisting rawi punata agung ing Darawati sumawon ingkang rayi satra ing garba ruji dadi gurawalaning galih nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nyarengi bendi munya mangungkung sang nata ing Amarta Prabu Puntadewa sigra amurwani pangandikan dadi kemangul jiling pangandika sang nata ing Amarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Tuhan sembah niring ngulun kapurpa risang morbengrat
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pusweteng udyana miyang panjra sarwa rukma ranggeng manik Narawata Prabanyo kang sumerat kenyaring teca leliwaran lir ki lat sisiring kadhet wimbo kekanda mrek ingeng katiuping maruta mantu sabaran mangambar ongas ratune Ratu Utama
Patihe pateli nuwe pranayaka tiasrarja panegare becik Om Rande netan dadi sing kala bantu malah makin antodra ngribati Om Pito hartane wong sak negara Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pengayoman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu kula wayah betul jagat nun inggih Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta asong paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah wonten madyaning Datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika Koko Prabu sesembahan kula ing Dwarawati kawula nun inggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang rakanto ing Dwarawati wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadanging pun Kakang Yayi Dimas Werkudara
ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa nganti lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno mun melenggah ning dadur kemrut sing Amarta. Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki Yayi Werkudara. Nadyan kula ingkang raying Madukara Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap wada Paduka Koko Prabu Ndarawati. Yayi Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah. Kula pundi jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestu Paduka mawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Yayi Janaka. Iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar nek kula sedewa ndak tampa siadiatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana kembar. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Non kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya kembar pinten tangsen kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah. Mugi parenga sak mangke Paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng atur bektinipun ingkang rayi Ngamarta saha anggen kula sampun kumolancang wantun hambuyungi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta. Sepinten ngalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa. Mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan kepareng anglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta pun punta diwanggen kula kumolancang wantun ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi ngemuti bilih ingkang raka menika dados pujangganipun para Pandhawa. Jagat menika ngantos kebrebeken sambung rapetipun antawasipun nata ing Ndarawati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sederek tunggil Yayah Rina. Turta gumelaripun ingkang raka ing Madyapadya menika mboten sanes kejawi amung minangka dados ing para kadang Pandhawa. Mila sampun ngantos Paduka Yayi Prabu nimbali ing Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri ingkang raka nampi dhateng kewajiban ingkang awrat kula mboten badhe suwala. Tertentu kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka Indrawati. Malah kaselak nata ing raosipun ing Raka Indrawati. Dene sak mangke kula sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya, mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi enggal kula nampi dhateng sabda tama Paduka Yayi Prabu. Wonten menapa? Dene Paduka ngamontaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana mandhaping para nayaka punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka Indrawaka Yayi Prabu Darma Aji handrah ingkang Guswitarum kasiring samirana mrih sekar kadung
kandanyo maweh raras renaning driya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiya sing pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu saestu adamel asrep raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati wale-wale menapa rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datraya negari Ngamarta dinten sakmangke menika mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan nalika Paduka pun Puntadewa nglampahi sarinarite sesemek Aran Raja Mala bebantal Bata Sarimbak ing wanci Anggara kasih Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika Sinuwun Prabu Jim Yudhistira Koko Prabu Ndarawati tartemtu sampun priksa bilih gumelaring negari Ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhigan dening Prabu Yudhistira sak kadang kadheyan tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat wana marta miwah kadang kula pun Permadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra negari Jim kala wau temah kababar dados kamanungsan wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Ngendraprasta inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Koko Prabu wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sakmangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa ngemuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira mila dawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning Jim menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang ngrayipun Puntadewa Koko Prabu kados menapa lalampan ingkang kula tampi menawi kula mboten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira jernyatanipun Pandhawa menika mboten yasa negari namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra tuwin nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalindraning Jim ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun Koko Prabu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau printen pantraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa kodheng sutaning manah kula Koko Prabu nyuwun pamunten kenging menapa Paduka paring dawuh ingkang mekaten jer Paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa Ngamarta tegesipun Yai Prabu ingkang sampun pilih minangka dados makutaning bangsa ing Indraprasta. Teka namung badhe ambangun Prabasuyasa wujuding pendhapi Prabayeksa kemawon Paduka dadak mawi kodheng penggalipun menika ingin dipun penggalih menapa
Tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih Paduka Yai Prabu menika babakan perkawis menapa? Koko Prabu. Dereng kemawon kula munjuk atur sabdanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha kula tampi. Wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Praba Suyasa inggih pendhapi Praba Yeksa. Wewangunaning pendhapi kedah dimginakaken wujudipun ingkang winastan kayu jati. Kayu jati seret utawa pelet deket sembur. Ingkang angka kalih wujuding wedhi malila, angka 3 gandhik malila watu cani, angka sekawan inggih menika gilingan mas. Koko Prabu ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjat ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan emas sampun tambuh-tambuh dhateng pinten-pinten brahmana tuwin resi pandhita ewadene sami mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Koko Prabu. Mila gandeng Paduka menika nadyan wujuding jalma sawantah nanging Paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandum kabagyan tuwin katentremaning jagat. Tartemtu Paduka Kanjeng Koko Prabu nguri ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan emas. Kepareng ambak barana dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadya ngupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Koko Prabu Syang Pantara Ratri amung cipta pukulun Tanana liwan kaeksi mila katur kang cun domane rasa satrageng ulun sumembah Kresna kakangku Werkudara piye? Bareng wis rampung ngendikane mbarep kakangku. Engko wis ngendikake nggone bakal kepengin bangun wujuding pendhapa Praba Suyasa. Ya Praba Yeksa ing mapan ana negara Ngamarta. Monggo barep kakangku wis paring pangandikan akeh babagan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur. Wedhi malila gandhik malila watu cani lan gilingan emas. Teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku ngerti kaki paringa dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lelakon iki lho kok sik lah kok siat diparing dawuh utawa siat dimatur kelawan aku ora nrimake marang lelakon iki sebabe apa dasarmu piye Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujangganing Pandhawa kowe dadi suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrimbyahake tangan ora lali tansah taren karo Kresna kakangku perkara iki kangge padhangno atine barep kakangku kok sik lha apa Siadi ora prisa menyang endi dununging syarat srana ing ngendikake dening Yayi Prabu Darmaji nadyan bola bali barep kakangku ngajak sapejagong karo aku apa dene Janaka apa sing dikake dening barep kakangku Bloko Suta aku ora marteni menyang endi dununge
lan menyang endi wujude kaya ngapa wujude lan lenggahe menyang endi. Mula tumuli aku matur karo barep kakangku gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati. Mula ora apa ralule prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbalan rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging syarat srana mau. Yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh ora usah dadak kowe sing tumandhak Werkudara paringa dawuh papane menyang endi aku sing sagu goleki. Semanten ugi kula Koko Prabu kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta mangke ngerayi Janaka ingkang sagah ngupadi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darmakusuma. Werkudara Kresna kakangku piye? Arjuna wonten paring dawuh padha semenewa sawetara pun Kakang bakal munjuk ateng saning Nyai Prabu Darmaji. Yo aku tak midhangetake ingkang tetela Nyai kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Syarat sraning sampun paduka ngendikaken bilih dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira medal margining pasumpenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa. Mongko cetha dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan syarat srana supados rancak wewangunan ingkang badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malela angka 3 gandhik malela watu cani angka sekawan gilingan emas. Nuwun sewu sak pangertosanipun Nyaraka Indrawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nengga kayu jati pelet deket sembur menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling. Mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Werkudara iya. Babane sapa? Lho, kok sik to? Lah kok si Adi lali karo kadangmu Tunggal Bayu? Kadangku Tunggal Bayu sapa? Kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situbanda. Mula yen to si Adi wani nembung kelawan kadangmu Tunggal Bayu, iki mengko bakal kasembatan.